Lah yo ngombene kirik ki lho iso munggah swarga. Lah Gus zaman ki mau ngombene sapa? Omong kirik ngono. Wis dosa kowe. Memberi nafkah itu jadi tanggung jawab seorang suami. Mula nek iso, hei wong lanang, rungokno wong lanang, aja nganti wong wedok njaluk langsung kek ana sih, aja nganti njaluk ning wis mbok kei. Kuwi tanggung jawabe wong lanang. Dadi wong lanang kok inyahi. Sing los. Lho, ngapunten kula niku aja nganti wong wedok kok njaluk aja nganti. Aja nganti. Wo, ngeri. Mula cobanen. Penak no dadi bojoku penak, mula cobanen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah ala alihi sahbihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nyuwun pangapunten. Halo. Iki mari pengajian kok malah do cerita dhewe-dhewe ta kok. Nggih, arep pengajian apa jagongan? Ya wis kono do jagongan kono. Halo. Pun siap nggih. Senajan to nyuwun ngapunten ora pati banter sing tengen ki kupinge awak dhewe. Ngoten nggih. Demian ki ya lucu, pun krungu dereng. Lah wong iso nyauri kok berarti kan ya krungu. Oh kurang banter nggih. Oke. Nggih. Lho ya tak angen-angen apa sing pekok aku. Halo. Pun siap nggih Bapak Ibu nggih. Ngapuntenipun, monggo sakniki konsentrasi. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Nggih, kesting ringkes sing penting-penting, oke? Yang pertama bersyukur kepada Allah. Mboten kendhat awak dhewe nggone syukur marang Gusti Allah. Dalu punika kita saged tindak pengajian dalam keadaan sehat wal afiat. Amin Allahumma. Mugi-mugi pepanggihan kita wonten ing dalu punika Bapak Ibu dipun ridhani, dipun rahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Sehingga pulang dari majelis ini tidak ada doa dan hajat kecuali semuanya dikabulkan oleh Allah taala. Segala macam kesulitan yang kita bawa hari ini di majelis ini pulang semuanya diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing lara ndang mari. Sing kokean urusan rampung urusane. Sing wonge galak dadi rapati galak. Artine napa? Wong pengajian karo wong sing ra tau pengajian ki mestine beda. Wong galak, wong ra tau pengajian biasa, wong ra tau pengajian. Lah nek jenengan kulino pengajian kok jek galak. Berarti luar. Walah berat iki. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Lho ngapunten Ibu, ngapunten. Halo. Nek wong ra tau pengajian sinis kuwi biasa, wong ra tau pengajian. Lah nek jenengan ki lho wong pengajian kok disinis. Ora. Lho ngapunten. Halo. Lho nek ayu sinis ra masalah, wong ayu. Lah nek elek kok sinis. Oh. Yes. Berat. Kok musuh karo wong wedok iso ora ana menange belas tak kandhane. Nggih, abot tenan wis. Yo nek kira-kira ra kuat tak seleh ki tenan. Halo. Ngaten nggih, kula monggo dipun
lafazaken anggen kita syukur dhateng Gusti Allah kanthi pangucap alhamdulillahirabbil alamin sareng-sareng saged napa mboten? Bisa apa orang? Bisa apa tidak? Tak tinggal mulai lho. Mau ngejak tekan jam 2 iki lho. Nggih. Yo si. Oh dosa kowe. Mobile kok dikeploki kaya dara ora. Halo. Yo 1 2 3 alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Muga-muga nikmati awak dhewe tansah dipun tambah dening Gusti Allah. Beto kemanfaatan kemaslahatan dunia ngantos akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tidak lupa sholawat dan salam senantiasa kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua senantiasa mendapatkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Ngapuntenipun Bapak Ibu dalu menika kula ngajinipun go zaman boten sah dhuwur-dhuwur. Kula namung kepengin ngajak pribadi kula lan jamaah sedaya ayo do seneng tumindak becik, ayo do seneng tumindak apik. Nek bahasane sing gampang nampa aja leren tumindak apik. Aja leren dadi wong apik. Saged napa mboten? Nah, ngapunten Bapak Ibu. Sebaik-baik manusia ki sing iso ngekeki manfaat yo awak dhewe kanggo wong liya. Nek kanggo awak dhewe rasa mbok critane wong kowe apik kanggo awakmu dhewe. Halo. Nek sliramu tumindak apik, nek sliramu tumindak becik kok kanggo awakmu dhewe, rasa dicerita wong dienggo awak. Tetapi bagaimana ketika kita bisa dan mampu? Oh njaba muni. Kok njaba muni kok aku ora krasa. Aku nek krasane nek metu jero. Ngapa? Suara iki lho. Ya Buja. Aku ki krasane nek metu. Oh dosa kowe. Oh pun jenengan pun krasa. Aku sing ngrasa. Mangsaku urung metu kok wis metu tadi. Halo. Balene nggih aja leren tumindak. Aja leren dadi wong. Nek tumindak apik kanggo awak dhewe rasah mbok kandha. Ning awak dhewe iki iso tumindak apik ya kanggo awak dhewe ya kanggo wong liya. Ngono lho, Dik. Dong ora? Maksude kanggo wong liya bener tumindak becike awak dhewe kanggo wong liya ning aja semata-mata krana wong liya. Wah iki rada dhuwur iki. Iki rada dhuwur tak baleni pisan Kas. Nggih. Ngapunten Gus Zaman. Kula niki nek pengajian ngarep tuwek-tuwek ngeten iki. Wis tuwek diseragami. Halo. Awak dhewe tumindak becik karo wong liya ning aja nganti nggone awak dhewe tumindak becik mur gara-gara wong liya. Kira rada abot. Ning tumindak apik karo wong liya ning diniate krana Gusti Allah. Masuk nggih? Nek awak dhewe tumindak apik merga wong liya kepengin etuk aleman, nyuwun ngapunten, endingnya menyakitkan. Ngono lho, Dik. Nggih napa mboten? Sebab apa rata-rata wong tumindak apik merga dialem wong, gen ketok apik, gen ketok uwah, ngapunten, mesti ada tendensinya. Paham? Jeru iki kudune wonge krasa. Teko wonge sen. Kupluke ireng pokoke. Nah, mau mangkat bareng lho. Gus, mau mangkat bareng tak kon kowe kupluk sekali-kali ireng aku ngono. Kok ndak kenekmu baleke aku. Kenek tenan. Halo. Masuk nggih Bu nggih?
Artinya apa? Kebaikan yang kita lakukan kepada siapapun bukan karena kita ingin dipuji oleh orang lain, tetapi karena memang niat karena Allah Subhanahu wa taala. Nek niate krana Gusti Allah, yakin bu kebaikan yang kau lakukan pasti ikhlas. Nah, melok. Sip. Makasih Gus Jaman. Sakmene ambene kok sing paham Gus Jaman kok ya. Lo cerita nggih. Dulu di zaman Nabi Musa alaihissalam ada seorang wanita yang cantik, ayu orang ini ki. Kok kowe rumangsa eleki ngopo? Hah? Di zaman Nabi Musa alaihissalam ada seorang wanita yang cantik, seksi, body, ombo tergede. Oke, apa itu? Ngapunten sing penggaweane ibu, penggaweane bapak dino-dino ngecerke apem. Kok aku tak cerita sik, Dik. Halo. Ana wong wedok ayu. Nek jenengan lho, jenengan kula aja rumangsa sik, ngono lho, Dik. Iki aku nyeritake wong wedok ayu, seksi, mboten jenengan. Jenengan ra masuk. Penggaweane ngecerke apa? Mangkat bar maghrib, mulih bar subuh. Nggih. Nggih, kan saking mriku adoh mriku wong dalem niku nggundi. Daleme nggundi. Waduh mugi juwange nggo nalas mriku ndalah ana kirik, Bu. Ana kirik semaput. Nah, ndalah kirike niku semaput mergo ngelak terus diombeni. Ya dicopotke sepatu, golek banyu, diombeni kirike dhewe uripe, terus kirike dadi urip prasida mati. Nah, langsung lama kelamaan ringkase wektu, wah wong wedok niku mati. Mati akhirnya digisap karo Gusti Allah munggah swarga. Malaikat protes, Gusti Allah, iki gaweane ngajarke apem. Gaweane maksiat dalam tanda kutip nggih Bu nggih. Ngopo kok nganti iso munggah swarga? Amalan apa dia? Malaikat kowe rasa kakean cangkem. Iki urusanku, swarga neraka ki tekku. Kowe ngerti ra wong wedok iki elek kaya ngopo? Gaweane ngajarke apem, mangkat bar maghrib mulih bar subuh. Tapi orang ini telah berbuat baik, ikhlas tulus napa? Ngombene kirik. Lah yo ngombene kirik ki lho iso munggah swarga. Lah Gus Zaman ki mau ngombene sapa? Omong kirik ngono. Wis dosa kowe. Masa Gus Zaman ngombene. Wah berat iki. Ya nang kene iki kiai dikirik-kirik kene iki. Halo. Masuk nggih. Loh, niki lho salah satu contoh tumindak baik tidak dengan manusia, karo kewan wae duwe rasa perike hewanan. Karena keikhlasannya memberi minum seekor kirik iso munggah swarga. Apa meneh nek awak dikinyun ngapunten urip bebrayan agung ning masyarakat iso tumindak becik marang sepodo-podo dengan niat krana Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada tendensi apapun kecuali hanya karena Allah Subhanahu wa taala. Muncul perbuatan baikmu mesti ikhlas, Bu. Masuk? Masuk nggih? Lah piye carane nggone awak iki tumindak becik? Banyak cara. Banyak cara. Satu, halo. Tak tinggal mulai tenang dong. Pripun? Mbak nya gondelana nya. Aku paling ngene iki lho wong senengane wong wedoke ngedeg-dege ngono kuwi lho dadi. Lah iya engko kene wayahe tenanan kono ngepleh. Ora imbang blas.
Halo. Halo, kula pun ngadeg lho iki. Awas tenanan, ora tenanan lho, awas tenan nggih. Nggih semangat nggih. Tangannya diangkat, nggo golek semangat ya dhewe. Yo, kaya biasane untuk menggetarkan semangat kita. Oke? Kula pun semangat iki. Wah, anggere bacot dadi ngene iki ngeri. Awas ngati-hati. Go zaman mungkin enek apa-apa titip nggih. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Wong ya wis jam 10:30. Dadi nek rodok kecing ki ora masalah. Halo? Masuk nggih. Banyak cara kita berbuat baik, Ibu. Berbuat baik ora kudu ngetokno dhuwit. Ning ora sithik wong tumindak becik kudu ngetokke dhuwit. Ngono lho. Contohnya malam hari ini. Nah, iki tanpa dhuwit ora jalan. Masa diundangke mubalik apik-apik mur terima kasih. Terima kasih. Masuk. Yang pertama Ibu, di mana-mana saya sampaikan mohon maaf Gus Zaman, berbuat baiklah yang paling ringan apa? Berbuat baiklah dengan lisanmu. Ulangi nggih. Saya ulangi sekali lagi. Nggih, iki kanggone awak dhewe sing fakir-fakir ngene iki lho. Ya Allah. Wong wedok ngono kuwi nek kadung ngadeg ngono dijak linggih delo emoh tenan jan. Yes. Sah lempoh tenan iki. Halo. Dados ngeten Ibu. Kanggo awak dhewe ngapunten sing fakir-fakir ngeten iki mari kita berbuat baik dari yang paling ringan dulu. Berbuat baik dari yang paling bilisan dengan lisane awak dhewe. Lho, atase wong lisan kok iso dienggo tumindak apik to? Saged. Awak dhewe lak wong Jawa. Jawa napa Londo? Sakniki wonten istilah londo ireng. Kuwi apa aku ya ora ngerti. Nggih, londo ireng ya kuwi wong londo ireng niku. Nek kula termasuk mboten? Kula termasuk ireng apa putih? Jawa ireng. Nggih. Ibu, Bapak, iki lho awak diki wong Jawa ki sing entengan lisane. Nek nika Mas Kusni ana lagu ketemu kanca. Enten nika kira di Mas Kusni mau ndi mau? Oh, dosa kowe, Gus. Iki ayo nyambut gawe sak lagu. Ayo. Iki ayo. Sak padha sing muni asal. Oh ya wis. Berarti ra iso, ya wis. Iso ora? Ayo ki nyambut gawe iki. Ya tenanan rakitang sak padha sing sak baik. Ketemu kanca. Wis ngono ki tok. Sallallahu rabbuna ala nurin. Tereng. Oke, go. Rasido. Oh. Halo. Nek wong Jawa urip ning masyarakat dadi wong sing gerak. Semak. Ya Allah. Ngapunten, ngeten ketemu kanca assalamualaikum paling ora aro. Wilujeng injing, wilujeng sonten, wilujeng dalu. Ketemu mur gara-gara sak kecap rong kecap ketemu kanca gelem muni ning ati marake ayem, ning ati marakno seneng. Dong ora? Termasuk karo bojo ya ngono. Ini loh kadang-kadang kita itu nyon ngapunten salah menempatkan, Gus. Salah menempatkan bagaimana? Zaman ijek pacaran, kuwi nek crigis ra mandek-mandek. Sing jeneng anan cetiknya kuwi nek rung matani merem, rung etuk mandek. Kok? Yuk, pripun, De? Kan ngono kuwi cah nom-nom. Wes apa wae diceritake. Arep ngisinge cerita, aku mau baru sayang.
Nggih, jek anyar soalé. Tapi nyon ngapunten mari wis dadi bojone, ngapunten mari wis dadi bojone, ngapunten Pak. Omongan karo bojoku iki ketok abot. Betul? Ada masalah lisan kita itu. Wes rung. Wes. Oke, makasih. Jadi ngapunten Ibu, menjaga lisan bertutur kata yang san digatuk-gatukno wong Jawa, ajining diri gumantung ana ing terhormat tidaknya seseorang sing digugu, sing didugu. Nggih. Wah, nek lagi duwe kekarepan tenan yo, sesuk tanggal 1 tak balekne yo. Iki lak anu bojoku lagi neng Korea misale. Neng Korea. Biayane neng Korea. Engko nek bar itu kiriman bojoku saka Korea. Ya tekono sing do merantau neng Korea kuwi. Dene lak sing ngundang ya. Oh. Boleh nek lagi butuh masalah crigis ngarep tekan buri ana titik komane. Wis tenan yo kok tak balekno tenan lamun nang lutoy. Mari dijilai cantek wis sesuk wis ilang dalane. Gitu nggih? Nggih. Di WA centang 1. Di bel hanya memanggil. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Muni berdering pisan langsung diblokir. Itulah wong bundi. Halo. Mboten nggih? Nek carane Kanjeng Nabi Muhammad salamatul insan min khifdzil lisan. Selamete menungso ki gumantung piye saka jaga lidah itu sangat tajam. Tajamnya lebih dari gentenan nggih, bicaralah macam-macam asal jangan nyakitin karena dari omongan bisa menimbulkan karena dari omongan bisa menimbulkan salah. Lidah senjata utama bagi keselamatan. Pandai-pandailah menjaga lidahmu kalau berbicara. Masuk? Nek corone Al-Quran ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan. Baik orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah wa qulu qawlan syadidan, dengan bertutur kata yang benar, dengan bertutur kata yang baik, dengan bertutur kata yang jujur, dengan bertutur kata yang mengenakkan dirungokke penak ora medhesno kuping. Nek ngomong senengane nyindir-nyindir. Deling sing tuwa lah, deling sing lemu lah, deling sing kerudunge ijo lah, deling sing seragaman lah, deling sing selonjor lah. Siapa dia? Makasih. Saya ya? Kok kono iso narai? Halo? Lidah itu memang tak ayo gandeng podo-podo lunyune. Nggih ta nggih, lidah niku lak lunyu. Ayo dienggo lunyu-lunyunan sing apik. Nggih? Masuk nggih? Aja seneng ngrasani. Nggih? Apa nek wong bojone dhewe kok dirasani? Oh alah yo wis. Lah iya wong bojone dhewe iki lho dirasani dhewe nggo crita karo tanggane. Ya Allah. Malah yo bojoku kae lho kepleh tenan yo. 5 menit wis ora ono apa-apane wis. Halo. Naudzubillah min. Awak dhewe wong Jawa. Aja ninggal Jawa. Ingat kalau kita bertutur kata menggunakan bahasa yang santun Ibu penak. Wong ki nek misale ngomong kok ora nganggo kata-kata yang santun. Kok ngerti nyuk, kok ana ro ngono. Dadi sijine menglek, sijine beruk. Kok ngene nyuk, kok ana ro ngono. Wis bunyuk karo beruk jagongan. Masuk nggih Bu nggih? Berbuat baik dengan lisan.
ngendikanipun ingkang sae apa meneh kok wong wedok lho, wong wedok kok kaya ngono omongane lho. Halo. Ngoten nggih. Syukur karo wong lanang iki basa ngono. Wong lanang iki rumangsa ketok wagah. Nek dibasani ngono, wong bojomu ki lurah, ya to. Napa niki napa Pak Lurah rawuh? Sing putih. Ngapunten, Bu. Ngomong. Oh, Pak Lurah rawuh to. Oh, lah mau Gus Zaman ra bilang dulu. Bu Lurah nggih saged basa, Pak Lurah. Saged ala kayane saged. Sapa sakmene iki sing iso basa karo sing wedok ngacung? Sing lanang. Endi ala kayamu? Lah ya wis ketok lambemu teles. Wong lambe teles iki biasane galak. Nggih napa mboten? Halo. Berbuat baik dengan lesan, yang kedua bil badani, dengan anggota tubuh kita. Ngaten nggih? Kau punya tangan, berbuat baiklah dengan tanganmu. Tangan di atas lebih baik daripada tangan. Ngapunten mulo josok seneng jaluk. Gengsi dong. Lho wong wedok ki asline penak kok. Dikeki ditampani, nek ra dikeki meneng wae. Kosek tak genahno sik. Halo. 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 Tugase memberi itu seorang suami. Kuwi dadi tanggung jawabe wong lanang. Mula wae kaum laki-laki dengarkanlah. Memberi nafkah itu jadi tanggung jawab seorang suami. Mula nek iso, hei wong lanang, rungokno wong lanang, aja nganti wong wedok njaluk, langsung kek ana sik, aja nganti njaluk ning wis mbok kei. Kuwi tanggung jawabe wong lanang. Dadi wong lanang kok iya iki. Sing los. Contone aku. Oh dosa kowe. Kok niku wong lanang. Oh dosa kowe. Lho ngapunten kula niku aja nganti wong wedok kok njaluk aja nganti. Aja nganti. Wo ngeri. Mula cobanen. Nggih. Kula niku kan anu Bu, teng omah niku ngapunten Gus. Jenengan mengke mang melu-melu kula. Apik engko wong wedok ra mungkin nesu. Dadi ngapunten kula teng omah niku gawe kaya kotakin pagedhe niku. Enten gemboke ana kuncine, sing nyekel bojo kula. Dadi kula anggere bar entuk ngeten iki, nek dikeki to nggih, langsung tak cemplungke kotak mriku. Dadi ra tau njaluk, wis jikuki dhewe. Penak lho dadi bojoku penak, mula cobanen. Halo, mboten niki namung guyon nggih Bu nggih. Artinya berbuat baik dengan badan kita, nggih. Halo, dengan kakimu, dengan tanganmu, dengan anggota tubuhmu. Ngoten nggih? Masuk mboten? Kita langkahkan kaki kita di tempat-tempat yang diridhoni oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadir di majelis ini, salat, pengajian, yasinan, tahlilan lan liya-liyane. Endi kuwi ana nggon apik tekanono. Masuk? Siap nggih? Wis tumindak apik sing entengan aja abotan contonan wong wedok-wedok. Tumindak becik iki contonan wong wedok. Endi ana acara apa mesti wedokane ana. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Zaman saniki masjid salat jamaah sing ngebaki ya wong wedok. Pengajian rata-rata ki sing teko ya wong wedok. Ana wong digawe sing gelem rewang-rewang olah-olah ya wong wedok. Ana wong senam kok ndak minggu esuk hoya kuwi tetep ya wong wedok. Ana ngapunten ana mall, ana pasar, supermarket isine ya wong wedok. Shopinan, COD-nan tetep wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Wes puas kowe.
Wong lanang iki memang ra etuk apa-apa tak kandhani. Wis. Yo. Masuk nggih Bu nggih. Masuk nggih Pak nggih. Wis pokoke awak dhewe iki ngene wae, wis ngaji rasa dhuwur-dhuwur sing penting tumindak. Wis yo lesanmu yo awakmu wis dituntun awak iki gen sehat piye. Sregep pengajian, sregep nang masjid, mumpung jek do waras. Nggih, lek niki waras kabeh to. Nang masjid ditekunke. Wong nang masjid saka omah nang masjid diniati olahraga, diniati manasik haji dan umroh. Ngono lho. Sehat waras, ayo semangat nang masjid iki lho. Tumindakku apik, gen disekseni Gusti Allah, gen disekseni malaikate Gusti Allah. Mangkat saka omah tekan masjid. Ngono semangat. Nang kon meneng masjide angel ra jamak lho gumun aku. Giliran mati kon nyasinke. Nek pisane ra apa-apa njaluk 7 dina ngapus. Apa sing nyasinke ra ono ra duwe gawean liyane. Dong ora. Atik penak menuripmu ning alam donya. Salat gah ning masjid emoh, pengajian ra mangkat, selawatan emoh. Mari mati kon. Heeh. Mbok kono salat dhewe ngono ya. Apunten para takziah ingkang kinurmatan sakderengipun jenazah dipun layonaken kasuwun jenazah salat rumiyin. Jadi potongane langsung tangono sing wayat mulih kabeh. Halo. Nggih. Masuk nggih Bu nggih. Jadi monggo Bapak Ibu berbuat baik dengan badan kita. Yang ketiga, bil mal, dengan harta bendamu yang kau miliki saat ini. Masuk nggih Bu nggih. Ngapunten tumindak becik nek pancen kowe kesugihan duwe bondo donya gunakno bondomu kanggo sedekah. Nggih, kanggo nulung sapa-sapa. Nggih. Kepada siapapun kita berbuat baik dengan harta benda yang kita miliki. Nggih, ana langgar, ana musala, ana masjid butuh apa ora ketang sithik cipratono. Nggih, ana TPK ayo diciprati, ana pengajian ngene iki ayo do urunan. Lak ngoten to nggih? Heeh. Dinggo mubaleke. Ah. Nggih. Nek adure kan wis heeh. Ngapunten lho Gus. Iki namung guyon mawon. Ngoten tenan. Kita kan bolo. Nggih wong tanggal 7 niku mubaleke mengi kula. Nggih. Nggih. Rawuh nggih. Bismillah, ayo tumindak becik kanggo awak dhewe, nganggo awak dhewe sing sehat dienggo mangkat pengajian, ngoten nggih. Di tempatnya Gus Zaman, di tempatnya Gandrung Nabi mungkin nggih kali kula. Ngoten nggih. Dipun. Gratis orang bayar, pengajian kok bayar iki lho. Pengajian ki ra bayar, jenengan orang bayar ngono lho. Ustate. Lah nek ngoten niku kula manut Guse no. Halo. Ngoten nggih Bu nggih. Awak sehat. Dinggo pengajian. Duwite turah, ayo disoda. Oke. Ojo kenceng-kenceng nggonmu nyekel bondo donya derajat pangkat. Ngapunten di mana-mana saya sampaikan Gus. Bondomu, derajat pangkatmu, bondomu ki mur titipane Gusti Allah, derajat pangkatmu ki mur sampirane Gusti Allah. Ana wayahe ana wektune. Betul. Mula nek kowe dadi wong sugih, aja kowe semuge, aja kowe sombong. Nek kowe dadi wong kederajatan kebangkatan, aja sombong kowe. Derajat pangkat iki pol. Pinten periode Pak Lurah sakniki? 2 apa 3? 3 nggih. Lho, heeh. Kuwi 3. Nggih, Pak Lurah nggih. 3 nggih. 2. 2 lah. Mboten 3. 8 kali 2. 2 nggih. Nah, lho malah mur loro. Derajat pangkat kuwi paling pol mur 2 peri. Aduh. Nggih napa mboten? Mula nyuwun ngapunten aja kenceng-kenceng, aja banget-banget lek mung gegem bondo donya derajat pangkat. Kabeh ana wektune, nggih napa mboten? Mula nyuwun ngapunten pesan kami, pesan saya khususnya kepada teman-teman termasuk saya. Nek kowe lagi kederajatan, nek kowe lagi kepangkatan, nek kowe lagi kedonyan, kowe aja dumeh. Bondo donya mur sampirane saka Gusti Allah. Nggih, titipane Gusti Allah. Derajat pangkat sampirane Gusti Allah. Maka jangan kau sombong. Kula teng pundi-pundi matur Bu, halo. Halo.
nek kowe lagi kepranan dadi wong sugih, halo. Nek kowe lagi kepranan dadi wong sugih, nek kowe lagi kepranan dadi wong kederajatan kepangkatan, aku yakin kabeh wong aku kenal karo kowe. Betul. Tapi ingat kalau masa itu sudah di bawah ibu, bondomu wis entek, derajat pangkatmu wis entek, wabeh wong ngaku gak kenal karo kowe. Masuk mulon jenengan ki wis tuwa-tuwa, aja kenceng-kenceng gone nyekel bondo donya. Engko nek kedisian pati, kowe kok cik ngegem bondo donya, ra urung dienggo rebutan anak putu. Betul? Ngapunten Ibu, saya hanya mengingatkan, nggih. Zaman saiki anak-anake awak diki rata-rata moh rekoso. Pingine urip kepenak dadi wong sugih, njagake warisane wong. Nek ora penere, nek ora ana penere kacek sekilan rong kilan karo dulure iso grejegan. Betul? Betul mboten? Betul mboten? Lah nggih, mula aja kenceng-kenceng nek jenengan kok kedisian pati ra urung dienggo rebutan anak-anakmu. Jenengan aja sesumbar, mungkin Mas anakku ki sarjana, anakku ki ustad, anakku ki hafal Quran, lulusan pondok pesantren. Saya ingatkan Ibu, urusan warisan ki ra ono kaitane anakmu sarjana, hafal Quran, maca kitabnya hebat, ndak ada urusan dengan itu. Ra ono kaitane. Betul? Karo sedulur dhewe kacek sekilan rong kilane geger kok. Betul? Mula nyuwun ngapunten, ayo kita berbuat baik. Selagi kita masih diberikan kelebihan harta benda oleh Allah Ta'ala, kita belanjakan harta benda kita di jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Khud min amwalihim sodakotan. Ambillah, belanjakanlah sebagian harta bendamu untuk disodakokan, dibelanjakan di jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Orang saya maneman bu, sing los. Duit awak diki duit orang melu gaweni, neng melu duweni. Apa enek wong urip kok anu apa maksudku ngene lho Dik, kan kadang-kadang wong iki sambat aku ra ndidit. Lah kok kowe kalah karo wong edan iki lho. Lah ya wong edane mudeng duit tok. Nggih. Ngedan gitu. Awak dhewe kadang-kadang geger ngakuran duwe duit. Mula nek duwe duit sebagian dibelanjakan di jalan. Yang terakhir yang 4 Bapak Ibu, berbuatlah kau berbuat baik sesuai dengan keadaanmu saat ini sebagai apa. Nek kau sebagai seorang wanita, sebagai seorang istri, iki metu jero neh. Wah seneng aku nek metu jero. Maksudnya suarane ngono lho Dik. Suarane iki metu jero ngono lho Dik. Halo. Halo. Berbuat baik sesuai dengan posisi kita saat ini. Nak jenengan sebagai seorang istri, yo kowe dadi istri sing apik, sing sholihah, sing manut karo wong lanang. Entah bojomu kuwi apik utawa elek, salat utawa ora salat, nyuwun ngapunten ibadah utawa ora ibadah. Selama kau masih menjadi istrinya, suamimu adalah imammu dalam kebaikan. Artinya apa? Selama suamimu mengajak kebaikan, sami'na wa ata'na. Piye? Piye karepmu piye? Angel kok. Wedokan kene iki kandan-kandanane angel kok. Dadi nek kon manut karo wong lanang mbok nganti modar to ora iso. Mula ya anu Gus, kene iki nggundi ngene iki rata-rata rondo Gus. Dadi wong lanang kene iki rata-rata do mati nom. Ya ngrantes dionek-onekke sing wedok kowe. Galake kaya bledek. Ngoten nggih. Suami tetaplah suami. Eleke kaya ngapa nggih ben sing milih ya kowe dhewe. Nggih napa mboten? Wong wedok satu sarannya kudu manut karo wong lanang. Titik.
Ingat wae para istri, satu wong wedok kudu manut karo wong lanang. Titik. Hidup wong lanang. Ayo dewai le, hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ora iso, ora iso, ora iso. Hidup wong lanang nggih, betul Pak Ci. Hidup, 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 hidup. Ngopo. Wis ngono kuwi apa? Wong wedok iku nyalah ngono ora iso, Pak. Iya ya. Angel. Wong wedok tenan kok. Wis awake dhewe ngalah wae. Ngalah dhewe timbang mati nom padha kancane. Ngalah wae. Wong nek ra gawe lara atine wong lanang ora lega. Kok wong wedok kranjingan iki. Halo. Ngaten nggih Bu nggih. Ingat wae istri. Memang surganya seorang anak itu di bawah telapak kakinya ibu. Tapi ingat wahai kau istri, surganya seorang istri itu di bawah keridhaannya seorang suami. Wes ora usah ditutuke engko ndak awake dhewe. Nggih, wes. Kalah wes aku tetep kalah. Sorry nggih. Ngapunten nggih Bu nggih. Nggo awake dhewe ngalah wae. Nek ditutuk-tutuke kon turu njaba kapok malah. Hawane adem turu njaba. Ngeri kula wis tau lho Dik, kula ngeyel pisan karo bojo kula. Mur gara-gara blonjo ndelalah kula rada maidu. Kula ketretuk kaya ngene kok regane sakmene ngono. Barang mapan turu to, langsung sikil kula numpang. Tokormu numpang-numpang. Tokormu sumuk metu kok kono. Wes kula wis terus turu njaba ngono wae. Blas. Kula sawengi ra iso turu lho Dik kula. Kula niku Dik kula niku ngapunten lho Gus. Kula niku termasuk wong lanang istimewa. Kula niku turu nek ra gocekan mbok mudar to ora iso turu kula. Saestu Dik. Jadi kula niku nek turu to Dik nek ora gocekan ra iso turu. Nggih sok tungkak, sok kempol, sok pupu nggih. Pokok waton empuk kula gocek. Ngoten niku kula nembe turu. Jan kula niku istimewa kaya bocah persis. Heeh. Halo. Berbuat baik dengan posisi kita saat ini sebagai apa? Ngoten nggih Bu nggih. Istri, ya tumindak apik kowe dadi posisimu seorang istri sing apik iki sing kepiye? Oh manut karo wong lanang samikna wa atona. Nek kowe iki dadi wong lanang-lanang sing doteng penteng reng dhuwur iki, dadi wong lanang sing apik sing iso tanggung jawab karo wong wedok. Ngono lho, Dik. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Lha wong kadang-kadang wong lanang ya aneh lho, Dik. Ngapunten lho, kula kok mbela jenengan ora, tapi memang faktanya seperti itu. Loh, wong lanang ki gaji bojo sesasi pisan, wong jaluke wae bendina. Nggih? Lah iya to. Halo. Berbuat baik dengan posisi kita saat ini sebagai apa? Ngoten nggih Bu nggih. Istri, ya tumindak apik kowe dadi posisimu seorang istri sing apik iki sing kepiye? Oh manut karo wong lanang samikna wa atona. Nek kowe iki dadi wong lanang-lanang sing doteng penteng reng dhuwur iki, dadi wong lanang sing apik sing iso tanggung jawab karo wong wedok. Ngono lho, Dik. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Lha wong kadang-kadang wong lanang ya aneh lho, Dik. Ngapunten lho, kula kok mbela jenengan ora, tapi memang faktanya seperti itu. Loh, wong lanang ki gaji bojo sesasi pisan, wong jaluke wae bendina. Nggih? Lah iya to. Ngono kuwi lho. Wong sesasi blonjone pisan. Sesasi blonjone pisan. Bendina njaluk gitu. Lho iso nang wong wedok cegek. Ngono lho. Lah iya.
dong ora iki sing ning dhuwur ki dong ora. Ngono, kula nek blonjo bojo ki bendina contone aku, ngono. Nek kula bendina, Gus. Kula dadi wong lanang iki lho, kula soalé bendina payu kok dadi Mboten namung guyon mawon gitu nggih. Terus pokoke awak iki sak urip-urip dadi apa tetep tumindak. Dadi istri ya tumindak becik, istri sing apik ki sing piye? Jenengan luwih pirsa ketimbang kula. Wong lanang dadi suami sing apik ki sing piye? Ngono tanggung jawab ning wong wedok. Apa sing dadi kesenengane wong wedok cukupi? Los. Senengane apa wong wedok nyoh. Wes ngono, senengane klambi tukone klambi, syukur sak morine sisan ben puas. Ngono sing los ngono. Aku lho ngoten kok lho. Lah piye wong klambi wis sak tekruk lencung mur sambat ra ndek klambi ae. Wong wedok-wedok ngono kuwi ndi obah ndi ana obah mesti ana seragame. Jan mbuh tenan aku iki. Apa ngene wae di coba nek kira-kira wong wedok mati seragam kowe sisan. Halo. Lho nek wong lanang-lanang nandang sak sae. Jenengan wis tau ngerti, go zaman nganggo liyane iki wis tau ngerti. Ora tau to? Mang persani kuplu ya kuwi terus. Mang buka YouTube lak goriki terus. Nggih termasuk kula nggih namung niki terus wong kula kalih beliau sak setel nggih Gus nggih. Lah piye wong lanang ki anggere nembung tukokno klambi, Dik. Klambi menah. Ning nek kono sak karepe. Asem tenan kok. Halo. Lho nek wong lanang ki lak yo gur ngene-ngene iki to, Dik. Wong lanang ki nek nyandang yo gur modele kula kalih go zaman wis padha ora tau beda. Nggih napa mboten? Wis ora neko-neko lengen yo loro ngiwa tengen. Lho, sik jenengan ampun guyu sik. Model benek yo gur ning ngarepan tok ngene iki. Nek wong wedok mang tonton lengan loro ana, lengan siji ana, ora ana lengene ya ana. Benek ngarep ana, benek mburi ana, benek miring ana, ora benekan ya ana. Ora nganggo apa-apa ya ana. Diatur kok. Masuk. Wis pokoke ngono lah. Awak dhewe iki pokoke urip dienggo tumindak. Wis apapun, sekecil apapun. Jangan khawatir, sekecil apapun itu perbuatan baik pasti dapat pahala dari Allah Ta'ala. Masuk? Neng jangan kau meringankan dosa yang kau lakukan, Ibu. Jangan kau meringankan, kau jangan menganggap sepele dosa-dosa yang kau anggap kecil. Nggih? Tidak ada dosa kecil kalau bendino mbok lakoni. Bendino kowe tumindak apa mau? Dosa. Kok anggap dosa itu lamur cilik era apa-apa. Neng mbok tumpuk-tumpuk. Maka tidak ada dosa kecil. Karena setiap perbuatan kecil dosa setiap hari kau lakukan. Begitu juga sebaliknya. Tidak ada dosa yang besar. Kecuali setiap hari kau gempur dengan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Masuk nama mboten? Nek nenggon lagu kaya apa Mas Kudi? Mas Kus nih. Sidik-sidik raketara suwe-suwe dadi kaya wong tumindak dosa dilakoni dosa lantaran kuping. Mana kaya apa Mas judule Mas? Oh berarti ra iso berarti. Gandung Nabi pas iki pas tak mulang gemben ra teko dadi ra. Ayo Mas Gus nih bisa? Ayo. Yen sekali-kali aku nggarap gandrung Nabi. Pripun? Kowe jenenge nyanyi aku, Mas. Aku lak suarane kaya entut to, Mas. Jadi terkadang kita tuh berbuat dosa ora krasa. Ning kita balik, ayo adik itu minda apik ning ora krasa. Sebab apa? Ikhlas awak dhewe nggone tumindak becik. Sing nyeritake malah kebaikan yang kita lakukan, sing cerita malah wong liya. Aja nganti adik nyeritake apa dhewe. Masuk. Wah, kayak lo gandrung Nabi kalau luar biasa. Pengisiannya Masya Allah, sholawatnya menyejukkan. Apalagi kalau gandrung Nabi itu digandungkan dengan Ustadz Kondang. Ustadz Kali, wah itu jan cocok banget. Wes sak paket, betul.
Gandrung nabinya luar biasa, ustadznya juga hebat. Lah kok ora tepuk tangan? Ngono kuwi lho. Wong sesasi blandone pisan. Sesasi blonjone pisan. Bendina njaluk gitu. Lho iso no wong wedok cegah. Ngono lho. Lah iso. Dong ora iki sing ning dhuwur ki dong ora. Ngono, kula nek blonjo bojo ki bendina contone aku, ngono. Nek kula bendina, Bos. Kula dadi wong lanang iki lho, kula soalé bendina payu kok dadi Mboten namung guyon mawon gitu nggih. Wis pokoke awak iki sak urip-urip dadi apa tetep tumindak. Dadi istri ya tumindak becik, istri sing apik ki sing piye? Jenengan luwih pirsa ketimbang kula. Wong lanang dadi suami sing apik ki sing piye? Ngono tanggung jawab ning wong wedok. Apa sing dadi kesenengane wong wedok cukupi? Los. Senengane apa wong wedok nyoh. Wes ngono, senengane klambi tukane klambi, syukur sak morine sisan ben puas. Ngono sing los ngono. Aku lho ngoten kok lho. Lah piye wong klambi wis sak tekruk lencung mur sambat ra ndek klambi ae. Wong wedok-wedok ngono kuwi ndi obah ndi ana obah mesti ana seragame. Jan mbuh tenan aku iki. Apa ngene wae di coba nek kira-kira wong wedok mati seragam kowe sisan. Halo. Lho nak wong lanang-lanang nandang sak-sake. Jenengan wis tau ngerti, go zaman nganggo liyane iki wis tau ngerti. Ora tau to? Mang persani kuplo ya kuwi terus. Mang buka YouTube lak goriki terus. Nggih termasuk kula nggih namung niki terus wong kula kalih beli sak setel nggih Gus nggih. Lah piye wong lanang ki anggere nembung tukokno klambi, Dik. Klambi menah. Ning nek kono sak karepe. Asem tenan kok. Halo. Lho nek wong lanang ki lak yo gur ngene-ngene iki to, Dik. Wong lanang ki nek nyandang yo gur modele kula kalih go zaman wis padha ora tau beda. Nggih napa mboten? Wis ora neko-neko lengen yo loro ngiwa tengen. Lho, kok sik jenengan ampun guyu sik. Model benek yo gur ning ngarepan tok ngene iki. Nek wong wedok mang tonton lengan loro ana, lengan siji ana, ora ana lengene ya ana. Benek ngarep ana, benek mburi ana, benek miring ana, ora benekan ya ana. Ora nganggo apa-apa ya ana. Diaturi kok. Masuk. Wis pokoke ngono lah. Awak dhewe iki pokoke urip dienggo tumindak. Wis apapun, sekecil apapun. Jangan khawatir, sekecil apapun itu perbuatan baik pasti dapat pahala dari Allah Ta'ala. Masuk? Neng jangan kau meringankan dosa yang kau lakukan, Ibu. Jangan kau meringankan, kau jangan menganggap sepele dosa-dosa yang kau anggap kecil. Nggih? Tidak ada dosa kecil kalau bendino mbok lakoni. Bendino kowe tumindak apa mau? Dosa. Kok anggap dosa itu lamur cilik ora apa-apa. Ning mbok tumpuk-tumpuk, maka tidak ada dosa kecil karena setiap perbuatan kecil dosa setiap hari kau lakukan. Begitu juga sebaliknya, tidak ada dosa yang besar kecuali setiap hari kau gempur dengan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Masuk napa mboten? Nek nang nggon lagu kae apa Mas Kudi? Mas Kus nih, sithik-sithik ra ketara, suwe-suwe dadi kaya wong tumindak dosa dilakoni dosa lantaran kuping. Ngono kae apa Mas judule Mas? Oh berarti ra iso berarti. Gandung Nabi pas iki pas tak mulang gemben ra teko dadi ra. Ayo Mas Gus nih bisa? Ayo. Ya sekali-kali aku nggarap gandrung Nabi. Pripun? Kowe jenenge nyanyi aku, Mas. Aku lak suarane kaya entut to, Mas. Jadi terkadang kita tuh berbuat dosa ora krasa. Ning kita balik, ayo adik itu minda apik ning ora krasa. Sebab apa? Ikhlase awak dhewe nggone tumindak becik. Sing nyeritake malah kebaikan yang kita lakukan, sing cerita malah wong liya. Aja nganti adik iki nyeritake apa dhewe. Masuk.
Wah, kayak lo gandrung Nabi kalau luar biasa. Pengisiannya Masya Allah, solawatannya menyejukkan. Apalagi kalau gandrung Nabi itu digandungkan dengan Ustadz Kondang. Ustadz Kondang, wah itu dan cocok banget. Wes sak paket, betul. Gandrung Nabinya luar biasa, Ustadznya juga hebat. Lah kok ora tepuk tangan? Ye, Mas Husni, gawe to? Ngono kuwi. Mula saiki mulai tahun ngarep anu Gus, kula sampun matur kali Gus Husni, pokoknya mulai tahun ngarep kita satu paket. Ngono lho Mas Husni. Oke? Masalah ngapunten Gus Zaman ki pumpung disaksikan para masalah rego kan kena ditembuk. Ngono lho Mas Husni, masalah rego kena ditembuk. Oke? Lho, awak iki kaya karo sapa to? Nggih to nggih. Nggih to, kan bolo dhewe ngono lho. Mula nek nganti kowe ra nyangon niku iki bangetan. Mboten namung guyon mawon nggih nggih. Pun ngoten mawon sing penting awak dhewe setiap saat setiap waktu tetap berbuat baik dan jangan pernah kau bercerita atas kebaikan yang kau lakukan. Biar Allah nanti yang tumindak becik ki rasah kudu dikitok-kitok nih. Aku tetapi juga tidak ada salahnya kalau kebaikan kita juga sampaikan kepada orang lain. Untuk apa? Untuk memantik dan memancing saudara kita yang lain biar juga mau dan bisa berbuat baik. Ngaten mawon Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken. Oh, wes tak batin mesti ngono kuwi. Wong wedok iki ngono kuwi ya. Padahal kene wis gembrobyos kaya ngene cek omong mosok sediluk trok rumangsamu. Mergo penak kuwi dadi ketok sediluk ngono lho, Dik. Dora. Lah kene iki sing nganti gendhengan kaya ngene iki lho. Nganti gembrobyos, ngadeg linggih, ngadeg linggih. Kowe mur garek terus. Kene iki sing ngeden ngadeg. Nggih, kersanipun mboten ngantuk nggih Bu nggih. Masyaallah nggih ngeten iki lho Bu, kula nek ngisi pengajian kula tak rewangi ngene-ngene iki soalé ya wis wayahe wong turu. Kok nek aku ngegeng Bapak-bapak, Ibu-ibu, mari kita berbuat baik. Nggih, aja nganti leren dadi wong apik. Lah iya mulane umpama ning ngono kuwi lho. Halo. Lah wong kula tak rewangi metenteng-menten kok ini jono sing merem kok piye? Jono sing merem. Kon dhuwur kene ketok ya. Wong wedok to, wong wedok. Manggone rada ngarep. Ngono kuwi. Ngopo-ngopo lah, wong cerak pager ya. Malah do nolah-nolah ya kowe kuwi kok malah dadak noleh ngom. Nggih, berbuat baik yang pertama dengan lisan, yang kedua dengan badan, yang ketiga dengan harta benda yang kita miliki saat ini. Ngoten nggih, nggih. Yang keempat dengan posisi kita saat ini sebagai apa? Nek kowe dadi wong wedok ya sing iso tumindak becik. Tumindak sing apik dadi wong wedok sing salehah, dadi wong lanang ya wong lanang sing tanggung jawab, iso tumindak becik marang bojo lan keluargane. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing rung entuk duit jajal ngacung. Dereng asal ya. Sing rung entuk duit sesuk malam Ahad tenggene ngetos. Nggih. Semalam Ahad tanggal 7 niku tenggene. Oh malam Setu. Ya Jumat malam Setu. Tanggal 7 tenggene ngetos. Ngaji kali gandrung nabine. Nggih. Yo dalu punika pengen ngetokake bungahe tangan loro diangkat dhuwur. Sing sehat tangan loro diangkat. Sing ora sehat rasa melu ngangkat. Dhuwur tangan loro. Turunkan. Bayain jenengan moto mawon sing ora ngangkat tangan sinten?
Tak dongake sing dalu punika sehat kok nggo iman ngangkat tangan balik sendali lang siji. Pokoknya tulung dipoto sing ora ngangkat tangan. Mengke wiridan urusane kula. Kula urusane wiridane nggih. Yo bareng-bareng ngetokake ngoseh. Sing cinta Kanjeng Nabi, sing awake sehat mangke tangan loro diangkat dhuwur. Sing paling cepet dan cepet ziarah Kanjeng Nabi. Yo koseh. Turunkan se. Tangan. Se. Diangkat. Mas, sing ora ngangkat tangan tak dunget. Mas, disyuting tenan, Mas. Dipoto tolong dipotoke, Mas. Aku sing ora ngangkat tangan, Mas. Sesuk nek ziarah Kanjeng Nabi fotone tak templeke. Tak takoni cinta kok moh ngangkat tangan dhuwur. Wis kapulos iki. Mas. Dhuwur, turunkan. Diangkat. Alah, kurang semangat turunkan. Benda melek, niki bar niki kan ngaji. Lah malah ngantuk, takoni ngajine apa? Malah ngantuk nang ngisor pal listrik. Yo, diangkat. Dur. Turunkan sekali lagi. Sik. Diangkat. Kanan. Alah obake nganan ngene lho. Nah, apa dake kancane Mbah malah gini. Kudu ngabang bojone sapa yo. Ayo melu kanan. Nganane jenengan di Trik aku ya Allah. Kayak ini melu kanan. Kiri. Niru. Kanan, kiri, tengah, turunkan, angkat. Dhuwur. Aja tidur guys, syair gembira. Ose, pokoknya dalu punika syair gembira. Ayo diangkat sik dhuwur. Pokoknya jenengan dosa nek ora melu gembira nggih. Nah, jarene ini Ustaz Kelik niki jenengan ora gembira dosa. Dhuwur. Sallu ala Nabi Muhammad. Muhammadun